sing bisa sun pahami riko teko medhot taline asmara sing sanggup sun ngerteni riko teko ninggalno ambi wong liya pengen riko ngomong dewek bakal biareng selawase nyatane kok gawe ngene janji urip sampe mati sing bakal bisa ngelali langit bumi iki dadi saksine welas ison yang reka sing ono ujunge ison sing iro bakal koyo ketiki wong tuwe ki ison sing bisa ngrestui langit bumi iki dadi saksine tuluse welas ison niki nondro ati masih saiki sing bisa dadi siji sun pas tekno welas iki sampai mati. sun pahami riko teko medhot taline asmara sing sanggup sun ngerteni riko teko ninggalno ambi wong liya bareng selawase nyatane kok gawe ngene janji urip sampe mati sing bakal bisa ngelali langit bumi iki dadi saksine welas ison yang riko sing ono ujunge ison sing miro bakal koyo ketiki wong tuwe ki ison sing bisa ngrestui langit bumi iki dadi saksine masih saiki sing bisa dadi siji sun pas tekno welas iki sampai mati.